Gara-gara. Gara-gara iki. Heeh, gara-gara. Wis tekan gara-gara ki wis ya wis mlaku kira-kira pira ya. Ya pirang perapat lakon karo tengah perapat ora apa-apa. Setengah seperapat ya kena. Heeh ya wis. Ayah apa ora senengane kok. Apa nah. Kowe senengane kok sababe tok salahke. Aku kan nganu wong meterman. Dagel. Ora lucu ngira nang dagel reng. Aku ora lucu apa meneh kowe ya. Apa senengane. Kowe mas apa sik muni kowe mau? Kene malbore baleke kene. Kowe iki mau ki buka ngisor kene iki ngisor kelir kene iki terus malbor karo halo sayang ngono kuwi. Karo indak-indik. Heeh. Nek njaluk ket saka ngisor panggung hooh lho. Kok iso ya? Iso wae. Aku gumun aku kowe. Ha iya. Sowan ana ngendi gong iki? Sowan ana aduh. Nah, Kedung Sriti. Cangkringan. Wah. Ki adem lho gong iki. Wah, adem tenan. Ora apa-apa adem-adem malah kepenak kok. Ora tegese iki nek adem-adem terus kemulan ki lak kepenak. Wah, omahmu adoh gong. Alah, masalah kemulan ki ora kudu nang omah. Umpama saiki nggawa kemul ngono ku ya iso kemulan saiki. Iya. Acarane apa, Gong? Tasyakuran. Tasyakuran apa? Oke. Lah iya tasyakuran ki. Kowe iki ana pira kek apa wae ngono lho. Oke. Ana oke. Ana tasyakuran khitan, ya. Tasyakuran ibu sembuh dari sakit, wis alhamdulillah diparingi dangan. Alhamdulillah. Terus ana tasyakuran ulang tahun pernikahan ke 53 Bapak Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi, ya. Terus ana tasyakuran selesai bangun rumah dan semua usaha berjalan lancar, ya. Kowe apik lho Gong, patut dicontoh tasyakuran nanggap wayang. Heeh. Aku sesuk tasyakuran arep nanggap wayang kan. Tasyakuran apa? Nyopetke kancaku. Aja. Nyopetke kirekku. Aja Gong, ora apik kaya ngono kuwi. Ya tasyakuran sesuk nanggap wayang, sok tak urun Gong. Urun pira kowe iki kok gayamu. Kowe iki tuku semen wae njaluk aku kok, tuku pasir wae njaluk aku kok. Ding, aku kuwi arep tuku Gong, aku arep tuku pasir. Aku tak nyilih 100 sik ya. Kowe kuwi ya nek wis dadi to karep omahku kae wis ana saiki tak tambahi lincak barang. Nah iya. Nek ya ora apa-apa. Ya ora apa tenan Gong, isuk tak uruni nek kowe arep nanggep wayang. Kowe iki ya somong tok kowe iki. Kowe iki mben arep menyang ning Bali wae ya nyilih kok ta. Ya karang ya kepiye ya Gong? Kebutuhan Gong. Ya apa-apa, aku wong ikhlas kok aku kok. Iya. Nek karo nembang-nembang terus ndak meng ngelangut malah ora ana hiburan. Karo nembang-nembang men semangat meneh iki lho. Aku saking semangat, yo thank you, ayo saking semangatku ki. Aku ki kowe iki kowe aja lali apa? Aja lali iki Dedek Lintang ya isih nunggoni. Wah apa? Wah iya. Heeh. Arek ketok to? Heeh. Nek lenggo nang terus nek Lintang lu nggo nang kono ki terus aurane dadi tercemar. Lah mergane lha kuwi lho delok to lungguh karo sapa kuwi. Mulai iso mulane. Mulane terus aurane tercemar ya Gong. Heeh. Dadi rada bruwet kepiye ngono lho. Umpama mau kene ngono kae lak nek aku mengong ngene iki ketok lho. Mengo mrono ki ndadak ana wah.
dadi bruwet. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa gong diterima. Engko ndak meng diantemi kok. Ora iso. Malbor siji ae. Heeh, mengko men Pak Baron sing nesu-nesu mengko. Ning mobil mau langsung ban. Ora langsung nukus ban kowe mono. Heeh ya Kang, heeh. Nek ora arep tak tinggal turu mengko. Tak rungokke wae terus karo tak nggo tinggal anu apa rungan-rungan nggo turu. Iya. Karo nembang-nembang sing alus-alus sik Gong. Heeh no. Sing karang yo. Nah. Yo teng yo. Wis do seneng banget. Nek wis goro-goro ngene wis yo teng yo. Ya. Karang yo idolane kanca ki lak yo. Wis ora saiki. Wis ora kok, wis ora belang meneh pisan. Wis rata saiki. Wis ora belang, wis aman pisan pokoke. Lho, kayak wis putih tekan mburi wis. Ora apa-apa. Wis. Wis apa jenenge keratanan glepung kabeh wisan wis. Terigu. Heeh. Wis ora kaya mbiyen kae ya, Kang. Ora wisan. Mbiyen jan kaya nganggo topeng. Jan ketok kae lho lete ngene iki. Iso kaya beda karo kene karo waduh. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa kaya ngono kuwi karang. Heeh. Lah iya, Kang. Wis yo gek nembang wae. Sing nembang sapa, Kang? Penake sapa nek halus-halusan ngene iki? Klasikan halusan ki ora aku tetep Mbak Anting wis paling apik arep klasikan arep wes macem-macem wis ngrantasi pokoke. Oh kowe aja masa aku akapela. Lah ya ora apa banget. Ya saiki ya men dinggo nglegani kanca-kanca ki ya. Lho entuk aplaus ki ya. Ora apa-apa. Kula adalah ngatos-atos, Pak. Wah, ora sida saraman soto ki ya. Ora ngono kuwi, Kang. Ya guyon. Karang ya kena perbawane Mbak Anting ki wis heeh, perbawane iki ngedapi-dapi ya, Kang. Heeh. Wah, horeg jagat pra. Anting Salindri. Padha seneng banget to ngarapi Mbak Anting ki. Heeh no. Weh lah gara-gara ki ora ana catatan harus duduk, jumeneng ya kena kok. Heeh. Oh, penontonnya tesih kathah. Menunggu pesona Mbak Anting yo teng yo. Heeh, mengko ya ben dikancani ora apa-apa. Karo dinggo Mbak apik tak jamin tenan. Saestu. Mas kacau kuwi. Mongko Februari blong aku. Wela wis ket mau ki kok wela. Disepoti sing apik. Wela ya kudu sepot kok. Kanca-kanca semangat nyepot iki lho. Oh.
Nah, dicetheke sik ta ora usah kesusu, ora usah grogi. Dicetheke sik. Kaya wong piye Sugeng dalu Sugeng Mas dalu, Gading. sugeng dalu. Lama tidak berjumpa. Nggih, selama tidak berjumpa. Nggih niki kula ke nembang alus-alusan riyen. Nggih, sing alus-alusan kula seneng sing alus-alus. Tapi mboten sabawa nggih. Weh. Anu bawa sing mboten akeh aneh napa ya? Nganu lambe kula niku sariawan. Apa? Waduh, lha iki wis bengi iki. Mulane sesuk meneh iki alon-alon. Ora usah kesusu. Tegese iki nek nganu ki lho nek ngunyah ki ora usah kesusu nek lagi maem. Iki sing sariawan niku lak lambe bibir, senes lidah. Nah, ini kayaknya kecantol behel. Oh, lara ngoten. Napane sing kecantol bel? Lambene apa meneh? Iki apa ta iki? Awas wis. Nggih. Kula langsung langgam mawon nggih. Ndak wekdale mengke. Weh, ora hae. Ndak wekdale mengke lak jenengan. Napa santai nek kula niku santai. Oh iya delok wiyaga nek sampe sambat delok wae. Khusus Mbak Anteng pokoke. Kula pelok bareng tapi alon-alon nggih, Pak. Weh, ora apa-apa. Senengane sing alon-alon soalnya. Niki masalahnya nek kula ajenge mangap saking iten niku rada kangelan. Lah niku wong saged. Lah yo iki yo lara. Ayo demi Monggo, Pak. Asmara ndono melok barang. Wah, ikan ya. Wong agrami iki lho nembang Top Melayu tenan ayu. pokoke. Aduh lho. Tetep Mbak Anteng, dalam arep dikancani apa ora? kancani. Oh, nggih. Luar biasa. Ku ben ora terak-terak wae kuwi. Oh iki Seneng aura banget. aura bidadari dadi aura Bruwet ta Bathara dadi Kala. kandhane kok. Ayo Dek. Ya nyapa ta? Lah, Iki sing ngopo? wedok kok. Wes kowe. Wes. Ra apa-apa aku mbiyen ya kuru. Ya ngene iki tandane berarti aku oleh bojo sing nggarai ayam. Wah. Iya. Kayak pecaten kayak. Sopo, Mbak? Kae lho. Kowe lah kae penyemangat e. Penglaris loro kok. Sabar ya. Innallaha ma'asabiri. Nah, Wong sabar kekasih yang Allah. Nek kae kekasih yang iblis. Kae iki petunjuk jalan. Petunjuk jalan kae iki. Iki nanti Mas, iki nanti nganan.
pindho. yen gampang luwih gampang yen angel angel Bareng-bareng. Bareng-bareng. bareng Bareng yo. Iya iya. tenan ya aja salah Kowe ora nek kleru kowe. tan kena Ma aku baleni lho jerene mau biasa Ya biasa. lah kowe mbok tambahi medun no ya Iya, baleni. Baleni. Iki adewe padha kedirine kudu menyatukan nah iya rasa. toh tan Wah, sumpah Aris sih, ya. tan kena numbas arta sudah nyatu ya sudah ini sudah Iya, oh belum. Oh iya. Satu putaran, Weh. satu gongan. Khusus Mbak Anteng kok 6. Nyetel radio e. Ora apa-apa nek rekamane kono kabeh. Apa iki? jenang gula Oh nggih. Aja didoi. oh ngono Oh iya. kadung susah sopo sengan
Nggih. Duh. Wes gak lungguh meneh. Gak dolanan game meneh. Oh, sekarang yo. Alah. Lagu loro ki. Seberarti wis sing wis masuk rada gunyak sithik. Tetep penake kita banteng kok, ngono to. Ora usah kabeh-kabeh kok njuk banteng. Ayo kepiye to? Ora apa-apa. Masa ora jos ngene. Heeh. Pokoke Gerajakan ki ya perlu lho mengko ki. Mengko nganu nek Sariawan template nggon gerajakan lak mari. Apa dijahit sedhela ya ora apa-apa. Ditambal. Tubles apa ora? Aja deng aja kuwi meneh ah. Kualat meneh aku ndakan. Heeh. Keplok-keplok ki ngopo, Je, Mbak? Anu, oh paling arep nyanyi meneh isih semangat to. Keplok-keplok isih semangat, tandane isih semangat ya, Gong ya. Heeh. Semangat. Ki saiki, wah aku ki bengi iki seneng banget. Lah ngopo? Aku ditunggone karo kakangku lanang. Sapa? Gadang. Oh iya Karang. Wis le menyang wis kat nganu wae. Jam 09.00 esuk wis tekan nggon aku. Wis jam 09.00 wingi. Rebo wis tekan nggon aku. Terus menyang nganggo truk. Wes menyang nganggo truk melu truk pokoke intine. Mbok nang dhuwur apa nang ndi apa? Apa kejepit gamelan barang ya iso kok kae iki. Aku ki kok wis kangen ngrungokke suarane kakangku lanang ki ya. Ha iya kuwi kudu diduetke kaya ngono kuwi. Heeh. Kudu diduetke. Mung suwe ki ya kudu sing apik. Lah iya. Ning apik kabeh Gong. Ha maksud aku kudu pilihan. Kok kaya aja dimusuhke banteng nek ora nganu. Apa jenenge cakil karo budak glundung ya. Kayak karang saiki kuliah nang isi Surakarta. Wah iya, kok kowe ora nyusul rono? Ora oleh karo mbakku asem tenan kok. Maune iki oleh. Wong jarane, alah monggo meng ratangi nek ngekos ngono. Apa meneh ngekos lho aku jane nek tangi iki tangi. Angger ana sing bareng nang kos kuwi tangi. Maksudnya lah aku nek ngekos lak bareng karo kae ngono lho maksudnya iki. Wes iki saya esuk iki saya kotor pikirane wisan serapik. Iya. Yo saiki Mas Gadang katuran minggah jumeneng. Nggak aku tuh ngantuk pokoke. Oh, kowe wis nganggo. Ayo saiki yo. Ya siap-siap lho Mbak Anting, mengko nek kepilih ki nganggo voting ngene iki. Voting ki apa, Gong? Voting ki kaya pemilihan ki lho. Kaya wis rasa nganggo spot. Ayo nyekel mic lagi omongan. Iya aja duduk ngatekno. Men ketok bagus e. Mbok menawa mbok wedok nonton ning live streaming kok wah pacarku ganteng banget ya ampun. Wo wis aku dicek sik. Pripun Pak Dalang? Nah, mboten pripun-pripun. Yuh, alah ngene iki isuk nang gak. Ngopo? Apa-apa. Ya ngene iki Jebul yo medeni ya jebul. medene piye? Lek ning arep debok iki kok wondel lho, kene kok Kademen apa kok sasus-sasus iki? beda rasane beda. Rasane apane sing beda? Senengane kok Pak Dalang. Senengane kok mancing-mancing sing ora-ora to kok iki. Nganu nggih Mas, nyanyi ya. Bawa wae. Wah, Ora apal. yo ngejak duit ya.
Duet. Yo. Ya, milih. Senengku Mbak Anting mari. Nah, to kandhane kok. Tetep Mbak Anting nek kon duet ki apik dhewe ki Mbak Anting. Lha lah enak Mbak Lintang Kairo. Heeh. Mbak Lintang Kocorum. Nah. Dan tersangkane iki kowe to sing bengok kocuru-kocuru ket monggo. Iki megang ati. Apa? Kebles pipit po? Kebles pipit. Iya. Ora apa-apa kok. Gek wis ngopo iki? Jenes sing ngedrang wis kan. Apa? Ki mana? Lah Derek milio. karo Lintang kok aku diserang netizen. Ora. Kapok aku, Ding. Ora. Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh, Heeh to. Digantung nang kono aku. Ya, Dek Lintang ya. Nah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas Allah. Jan Mamas iki mengko ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok ninggal wasiat ora repan. Ora. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah aku keloro-loro. Ora kok aku kok. Orang guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Heeh, Lah puas. ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Nah, iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Nah, wis Mas kono, Gadang? Wis. Wong mau ya ditawani Mbak Anting no lho. Engko ngompol. Kompolan kuwi. Wis. Ora. Yo. Napa tembangnya napa? Apa, Ding? Monggo. Aku ki bawa wae, bawa mawon. Aja. Bawa Mas. Duet no duet. Duet apa? Napa? Duet anu. Lintang Asmara. Waduh. Iki request lho Mas, request Mas. Oh, Ding, requestmu, Ding. Singkong dan keju apa ngono. Bawa mawon. Aku seneng anu apa kuwi, Ding? Apa? Sesideman. Sesideman. Seneng sing sidem-sidem Senengane kok. sesideman kok. Senengane jebul sing sidem-sidem. Ayo Mas Gadang. Nah, iki ngopi ta kowe iki? Kon bawa kok malah makruk. Ngewel sikilku aku. Yo. Hah? Ngapa? Berapa apa? Ngewel sikil ya? Sebentar, Pak. Mbut. Langsung main iki lho, Mas. Ya Allah. Wewe. Lho nek wong munggah arep ana wong munggah gunung, Ding. Lho. Heeh. Arep nyawer ketoke. Ora kok kuwi mesti harus dolan-dolan sekitar kene iki. Oh, wis ngetokke amplop. Menjelajah Mas. Lho. Loh balik maneh. Wewe tane Nderek sang kepek. Pekek. wis Toh mulane sesuk meneh iki ngati-ati. Lungguhe nugelke kursi. Yo gek nderek sang kepek yo. Anderek sang pekek Apa yo? Priya gabus. priya bagus kang olah budaya Kota gede. sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayung yun
sadate. Ah wis ngisro ta senengane. Ngesro ya Mas ya. Piye to? Aku seneng kisro kok aku kok wong kok. Nah. Selendang. Ya aku malah lali ki mau. Mesah dadi Soleh ngono. tumbuh lah tutup ya sing ngene iki. Selendang kuning Mas. Selendang kuning Kangengke siji hi kang saking ukir. Nah, aku wis ditonton kok yo. Kangengke lurus ulah dine. Lu ora ngisro to, Ding, kowe. Tuh, ya wis yo. Ah, Nek ngegem wis marah-marahi to, cebu. Marah-marahi senengane kok. Oh, alah. Ih, kowe. Ayo Kang. Swara kurang permono. Dene Kang. Suara kurang permono. Oh, iya, Ding. Tiah Sulistya. Bijer. Sing gendir meh kleru ya. Jane Pak. Ayo. Bijer Pripun, Mbah? ngincang ati. Ale. Oh, bener aku. Wah. Kleru. Oh iya berarti. Wah, jelom. Ding. Lo Mas Gadang kuwi lo marah-marahi no. Neng wasis angungrum angungrum marang bendoro Tiasu. Tiasulistya pijer ngincangake alis Rukun Islam san. terus tresno sesideman Luwih becik patenono tindang perpisahan berjaga selistya tak riwangi samudra marang pulau warga garwalan praputra. Ayo Mas Gadang yuk, Mas Gadang yuk. Liwatin sanging tali sementang nandor kang landang rasane atiku sedadian wasling serius aku isih mampu ngeladeni
Sampun, nggih. Sampun. Wih, Mas Gadang anu Requestnya Mas Gadang. berdiri lagi. Aku kon ngopo meneh, Dik? Wis tos. Yo. Gimana Mas Gadang? Ah. Bon. Napa imbo malih? Ah, Bon? kowe Wis bon. senengane mbok kowe kok. Senengane pindho to. Aku iki kademen lho ding iki ding. Kemulan. Adem. Nah, mulane beraktivitas, bergerak joget. Heeh. Lah mau ora joget to? Nah, Sakake wong to wis. Olahraga malam, Mas. Ah, kowe Pikiranku terus nanti-nanti gedeng. iki nek yamene iki pikirane do elek-elek, Dik Lintang. Ampun mancing-mancing ndak. Oh iya, maksudnya itu olahraga joget ngono lho Mas. Oke. Biar sehat. Nggih. Ya to ben ra kademen ngono. Nah, Nggih. Sudah. nggih sampun. Sampun. Nggih. Ayo sampun. Nyo, semuanya. Nyo. Aku ikhlas lahir batin dengan aku, Ding. Tenan. Nah, toh. Terima atur nuwun. Wis kaya ngono. Matur nuwun yo, le cah bagus Mas. Bagus Ya, tenan. Padha-padha Mas elek lho piye. Aku duneke cah bagus ya gleleng no aku no. Iya. Mau ora ae kowe. Ayo tak unggahke kene sisan malah. Kalucu banget lho kajane iki. Nang sok elek. Lambene iki elek kae iki. Kaya wayangan kepiakan karo dhewe nang omah kae wah jan. Saisane tragedi dadi kae lagi buronan kok kae iki kok. Sopo? Kae kancaku kae. Buronan ngopo? Wis ana pokoke. Nek kepo nganggo buka nganu channel Dalang Seno kepiakan dalange Ki Wisnu Aji Prasetyo. Pas gara-gara pokoke ning ngono kuwi. Pas mase niku maju mah mang puter niku wah. Wedi kae wisan. Lah bare kuwi mulih lho. Wis ratapan kok kae. Iya. Jam piro iki? Isih jam wah isih setengah 3 isih suwe. Isih iso sak lagu meneh ya. Dinggo penutupan. Tetep nek penutupan ki Nah, toh, aku ora omong lho iki. Aku ora omong lho, duet ke. Duet ki karo Mbak Agnes. Wela. Ben entuk aplaus saka sing ngrebab. Ora. Hah? Oh ya berarti Mbak Eka. Terus panggah aku jane aku wis kemo sengit aku. Oh, pasrah berarti oke, Mbak Eka dan Mbak Anting. Ya. Ya. Ya dituruti mengko ndak mencep. Ndak cemberut. Ya. Jumeneng ya, jumeneng. Yo kanca-kanca. Ayo para pesindet. Ayo. Iki enggak disepoti ya. Wah, lah wis ngene iki wis malah gayeng kok.
Lah sih pengen nganu meneh apa? Nyanyi meneh apa? Lah nembang apa ora? Lah iya, aku ki omongan karo Mas Gadang. Oh alah. Hati-hati alon-alon, alon-alon. Lah tenan ora to? Kita bayi lanang mboten, Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe. Wes pokoknya sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh Loh. putih ting. Malah main nih lho, Bu. Heh, Main nih lho. wis seben. Loh, saiki kowe dadi bandar. Bandar apa? Potok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. bener, sama Dek Lintang Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gading? Derek. Derek. Nggih. Sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya. Anyang-anyang. Anyang-anyang. Oh iya. Niki nyewon pengendangnya nyewon anyang-anyang. Oke. Pengen joget ketoke. Ayo Rene joget. Kendang karo joget, kendangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Ya langsung mawon. Improvisasi. Yuk. Oh nggih nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Kayak migunani kliak ya. ayo kliak-kliak ngono lho. Ayo. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kok biyen. Sing ngenong paling tuwa. Tapi keren lho, tapi luar biasa. Ngece, anteng ngece. Jiwa muda ya. Ngremehke. Ngapuse. Loh, justru nek wong saya tuwa ki lak ya saya merbawani to. Hayo kaya Pak Parjo Kenong. Yo.
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Wis pas jam 2:30 kliwat seprapat. Wis iki, Truk, ya wis cukup ngene iki le guyon le gogojekan. Karo nerus ki laku kae deloken kae. Sebo kae, Truk. Ndoro Ayu, Wara Sembadra karo Wara Srikandhi kepareng rawuh ing kesatrian Tanjung Anom. Ayo nyaket suwan rono, Gong, ayo, Gong. Alon tata lenggahira risang marta tameng tasih misuda andana raras Duh jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumengkeming pabekti Ibu. Putraku ngger wong bagus ngaturake pabekti banget ndak tampa ndadekke teguh kayiwananing pun Ibu ngger. Pangestuku tampanana nggih Rabi Manyu. Nuwun kapundi dadosaken jimat paribih Ibu Wara Srikandhi kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Ya Ger,
Wis dak tampa akarya bongbong ing penggalih. Pangestunipun ibu wae tumandu marang sira ya Ngger Abimanyu. Nun inggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula ibu. Blegagak ugag sadulita mel. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Srikandi kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Ya Kakang Semar wis dak tampa nanging tiba padha-padha. Kakang Semar ya wis dak tampa tiba padha-padha. Ndara Ayu kekalipun kula gareng ngaturaken sungkem pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Ayu. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Gareng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Gareng Petruk Bagong tak tampa. Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga madung dawuh. Wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Yo Ngger, rawuhipun ibu kejaba wis kapang marang putraku. Yaktinipun ibu iki bubar wae nyumpena ngimpekke marang sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya ledah ana satengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kaprajendang Angka Wijaya. Bareng pun ibu sare nganti gragapan rasaku tumulipun ibu nganti marang ibumu ya Diajeng Wara Srikandi iki praptana ing Tanjung Anom tuwe kawidadaning putraku Abimanyu Ngger. Ibu paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Yo Ngger, syukur yen mangkono nanging jejering ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae melang-melang Ngger. Kakang Semar rening panjenengan kuwi disepuhke munggo sing dadi pangimpenku iki mawa pralampita apa Kakang Semar. Ndara Ayu, kula kinten niki kok leres niki sasmita kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban mila niki mangke kedah ingkang sami praitna lan surtiti ngati-ati lho. Miat langening kalanggiwan aklar pandamoncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gagono dasare mongso katiga dadak sakala praptane Dyan Arjuna akarya kagiating kalih. Mulat Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsanira
sawangnya gendreh manis boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune kula Diajeng Sembadra pun kakang kang prapta. Bekti kula konco pangeran. Yaya Sri Kandi wis ndak tampa. Duh Kanjeng Rama. Sungkem pabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama Abimanyu. Sira ngaturake pabekti wis ndak tampa. Malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama sanget dadosken kagiyating manah labatan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah. Ya merga kabeh saka lekasmu. Pakartimu kang wis ngorek-orek nyiprati relak letuh gawe wirang marang wong tuamu. Mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tanpa ana Abimanyu. Weh lah. Waduh. Waduh. Duh Hyang Agung. Iki kepiye kok Abimanyu malah dijempalane bat-bat. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika ados pundi? Niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayu do ditututi kae. Rama dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani. Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan nadyan kapejawana kula boten badhe silak nanging dosa lan lepat kula menapa Kanjeng Rama Abimanyu. Dosamu tok kempit tok indit rumangsaku Arjuna ora nate memulang anak supaya nyolong. Ora tau mulang anak supaya dadi maling nanging jebulala gedhamu. Wani tumindak culika. Wani dusta jamus kalimasada. Aduh Rama, kula malah boten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak rasah kumbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa. Bebasan Arjuna ilang-ilangan ndok siji. Adile mung kudu tak ajar nyoh tampanana. Tobat.
Topet panjenengan menika ados pundi? Tanpa tata mula sora karo anak sageleme dhewe, tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Boten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula, bocah ora dosa, ora ngerti apa-apa diajar. Kula sing boten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono punjung kepelan kowe. Sri Kandi, aja nganti ngribeti, kepeksa tak lepasi jempare. Kepiye? Wah wis jan-jan wis wah. Malah ora karu-karuan Ndara Arjuna tegel ngajar Ndara Abimanyu nganti kuthah ludira Ndara Ayu Sri Kandi maju. Rekane arep ngewangi Ndara Abimanyu ning malah dilepasi jemparing kuntal. Mbuh, aduh mbuh tekan ngendi. Waduh Ndara Sembadra. Ndara Sembadra niku putrane mangjak sumingkir tebih Ndara. Ungger, dipulosoro karo bapakmu nganti kuthah ludira. Ibu, kula inggih mboten ngertos lepat kula menapa. Ya pun ibu percaya, Ngger. Wis ayo Ngger alu wong sumingkir wae, Ngger. Gatotkaca inggih. Pawan kula aturi emut sampun ngantos nuruti dhateng keberanane ngalih Dimas Abimanyu menika mboten lepat. Abimanyu cetha luput. Wis gawe wirange wong tuwa mboten. Supados gamblang kula aturi nenggo Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe wis melu-melu perkara iki malah tak katutke dosamu nyoh tampanana.
meh rahina semubang iwang haruna kadinetraning anggarapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing kum lir using bini panca toking ayam ono Ungilahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg brahmana ing pertapan Widara Payung kene. Inggih Remban, namung keparenga kula nyuwun mrisa. Lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku? Ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa ambabar katentreman. Oh inggih, inggih. Yen mekaten kula tetep nderek paduka Remban. Iya, jeneng sira mesti wae tansah ndak kanthi ya mung sumene sawetara. Merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu iki Widara Yaksa. Meraina semubang hewang haruna kadinetraning anggarapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing gongler sing bini panca kedadak praptanipun Sang Dyah Ayuwara Sembadra ingkang ngantri ingkang putra Dyanangka Wijaya. Ingkang rawuh menika setunggaling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih paduka Raden Ayu? Panemban yen durung yen dangu marang aku Wara Sembadra lan iki anakku Abimanyu. Oh mekaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten pertapan mriki? Premban ya merga saka sengkilinge bapakne bocah iki nganti anakku Abimanyu ora luput dijempalani nganti kaya ngene. Mula aku trima mlayu. Malah iki kepasan yoga dene aku ketemu sawijining pendhita kaya paduka Premban iki. Lilanana aku nunut ngiyup
ana kene ora ketamung sedhe lho ya Penemban. Aduh Sang Dewi, mboten kok ateges kula badhe nduwa nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya amargi menika para brahmana dipun timbali kalian dewa ing Kahyangan supados anekseni anggenipun para dewa badhe paring pidana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos-ngertos dawah wonten ing Kahyangan lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan lan pepasrene Kahyangan. Teka mesake titah kuwi. Banjur titah kuwi mau sapa Penemban? Nggih. Titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun jemparing kalian Raden Janaka lajeng kendhang kapraja